Pak, cara tarafan ilmu tauhid nggih, ketauhidan nggih. Nek jenengan pengine nggur teng swarga tok, saged diijabah kalih pangeran jenengan nggur teng swarga tok. Tapi tiang teng swarga niku dereng mesti ditemokne kalih sing duwe omah. Nggih rupine Allah Subhanahu wa taala. Iki kula unggahne grite malih jenengan. Kula unggahne malih grite. Makanya kemudian Robiah Adawiyah, wonten wali namine tiang setri niku Robiah Adawiyah niku nate ndonga teng pangeran Gusti, surga neraka niku jenengan jur mawon Gusti. Lha niku tiang setri niku jenengan rusak mawon surga neraka niki. Kula risih kuping kula, wong-wong niki nek nyuwun teng jenengan pengin nggur pengen surga kalih neraka, mboten pengen kepanggih kalih panjenengan niku tiang setri niku. Omangane wong wedok nek kadung kekuatane mahabbah kenceng ngatos-ngatos ya Pak. Ngatos-ngatos jenengan. Wong surga neraka njaluk dijur. Napa malah jenengan? Saya Robiah Adawiyah niku saestu dawuh, panjenengan jur mawon Gusti, surga neraka. Risih kuping kula. Mireng tiang-tiang ibadah mugi-mugi kula mlebet swarga, mugi-mugi kula ditebehaken saking neraka. Pengen nggur sebatas surga kalih neraka, mboten pengen kepanggih kalih Allah Subhanahu wa taala.